wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa taslima bi qadri azamati dzati kafi kuli waqtin wa hin amma ba'du para alim para kiai bini sepuh khususipun Bapak Ki Nur akinal akhinal kiram Gus Rizal wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kyai Alwi saha sedaya tamu sangking pati ing kan tansah kaula mulyakaken hadirin wal hadirat rahimakumullah alhamdulillah sumalhamdulillah wonten ing siang menika kula panjenengan sedaya binaringan kesehatan sehingga saged nderek-nderek ngayuh -nderek bagi pengantin kekalih sakit derek-derek tunggak akan pengantin kekali mugi-mugi kandi rawa ibun panjiran sedoyo aktu nikah wonton yang siang menikah dipun paringi barokah fidin wa dunya wal amin Allahumma amin para bapak yang kakulah muli akan kalau sampun kadah pitutur pitutur luhur dumateng kandit pengantin kekali ngantos wonten PKB P3 sing dereng diartekno de namung spd ini spd ini Mas Mas Akhit. Dadi spd ini mangke ganti arti. Sekitar perut dan dada. Iki lho isih iki neh ana <laughs> Sekitar perut dan dada iki lho. Wis penak le. Wis tak dono Gus Rizal. Jare <laughs> mangkon ngadu. Lah iki lho wis tak dono wis. ngadu antarane lanang lan wedok ya iki SPDI ini Mas sing kliwatan Para Bapak ingkang kula mulyaaken kula badhe nambahi mboten kathah Namung dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasalam arbaun min sa'adatil mar'i Sarate keluarga niki saged bahagia mawaddah warahmah niki sarate sekawan siji antaku nauzatu salihatan wong lanang sing duwe wong wedok sing salihah la wong wedok sing salihah niku wong wedok sing piye wong wedok salihah niki wong wedok sing taat atilillah wali zaujiha taat ning Allah nomor loro taat ning wong lanang wong wedok taat ning Allah salate ngetu tahajute ngeduk tapi wani karo wong lanang ora iso mlebu swarga mergo wong wedok niku butuh ridane wong lanang oh, niki oh, lho Mbak Nur ya ya siji ya maratun salihah maratun salihah iki maratun taatulillah wali zaujiha siji taat ning Allah nomor loro taat ning wong lanang wong wedok taat ning Allah ning gak taat karo wong lanang ra iso mlebu swarga wong wedok toat neng wong lanang neng ora toat neng gune gusti Allah ora iso melebus warga nek kepingin iso bareng bareng melebus warga toat neng Allah lan toat maring wong lanang nek wong lanang ditambah toat maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niki senajan lanang wedok ditambah toat maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niku sing pertama sing nomor loro waludan wong wedok sing akeh anake dadi ora sah ngempet iki Mas Atik ya waludan waludan niku wong wedok sing akeh anake kula nate nyurve nek apa rata-rata niku nek wong daerah Tuban iki daerah Tuban niku sing rata-rata anake akeh iku wong ora duwe lah sing wong sugih malah malah sithik lah nek cara pati sepundi sami mawon nggih Lho kenek apa Pak niku nek wong mlarat anake akeh nek wong sugeh anake sithik. Niku masuk akal ta mboten ngaten masuk akal sebabne napa niku? Jare nek wong akeh nek wong sugih niku mergo kaken kegiatan kaken penggawean sing sawae ombe esuk berangkat sore muleh bar magrib wis kesel enturu sing wedok turu ndur bayang sing lanang turu ngarepe TV. Dadi akhire gak demek blas ngoten nggih. sing tokone gedhe ya sibuk ngurusi toko bengi keselen akhirnya padha turune bagbog mboten nglilir nggih ngeten anak loro iku kurang biyen nalika nganten anyar tok lha nek wong mlarat kula survei niki tak survei Pak tentan Pak niki tak takok-takokno teng wong mlarat-mlarat kene apa nek wong mlarat kok akeh nah, bener ternyata wong mlarat niku sawah ya ora duwe Ape ning toko ya ora duwe dhuwit, ngarit ora duwe kok sapi arit. <laughs> oh ngarit ora duwe kok sapi. lubar bar magrib niku ape goreng sego niku wis ora duwe sego. Goreng jagung ya wis ora duwe, jagung delok TV ya ora duwe TV. Sing disawange mbok wedok terus. lho akhirnya ngunyamilan terus, yo kuih burani, yoi kuih woi akhirnya sedih lho adik e cili, wismeteng meneh adik e cili, kok lho ngapain mergahin yang sawah ranti sawah ya pak terus, akhirnya mulanya lho roto-roto, wong melarat ku tambah nak ya, kaya gini buatan Masya Allah, lho ini iso neng alhamdulillah ku lo asli yak pak, buatan kok asli tuba ni ku selisal ni demak ku rembang rumian kulo gitu teng kacen rondo rondo lumayan nih ya kulo lajeng kulo teng sarang lajeng teng sarang katut babon teng tuban lu ngata lu cerita nih gih gitu. ngeten baru bapak bau tok nopo nih terusnya kok raro eh survei membuktikan ngeten bau Wong melarat anak eh akeh, nak wong sidi anak eh wong suge anak eh saide. Lah tenggen ku lor rembang mereka, ni ku anten ku lor gada tonggo ni anak eh pitulas. Lu kok weh jadi pitulas lu produktif saya itu, ni Pitulas ni ku bujoni telu. Lu maksudnya saya ngelanang telu nggak lu pak. Dah nak enam kabundut rabi maleh. Wih saya ayu, uang ni ku nak anak eh ketambah apa tayu nggak lu ke? saya es tuh nih. Melane mana sih ngakeh mawar nano mbak Nur ya. Abet tayu. Terus dana enam nih. Kapundut mana abet serolas tuh pak. Singguri nih u iseh ngasil nolimo. <laughs> berarti walulas. Lu ngerti nih ku. Saya es tuh. Kulo tangkut tuh. Gadah yoga nih ngantas ngantos walulas nih ku. Jenenge operasi nih ku buat pernah. Nggih, procat cat mateng Lah nggir meteng tuwa niku gebres ngoten nggih mecotot. Alhamdulillah. sing rada Pak Kyai Alhamdulillah. Sing nomor 3 Mbak Nur Sing nomor 3 mar'atun salihah niku koniatan asrim azwajihan iki sing paling penting. Wong wedok sing nriman ing pandum senajan rejekine wong lanang sithik tapi nriman pandum. Diterimakno. Dados kados niku laguane Gusdur uripe ayem rumong so aman uripe ayem rumong so aman yang pepae sing Napa? oh, buatan ngotan buatan sing niku sabar nerimo ajan pas pasan kabeh tinakdir sangking pangeran kabeh tinakdir sangking pangeran lha nah, berarti kliwatan setunggal ta Bu uripe ayam rumangsa so aman dununge rasa tandha yen iman Sabar nerima najan pas pasan kabeh dinandir sangking king pangeran kabeh dinandir sang king Mbak Nur Mbak Mas Akhit niki kudu duwe dalil iku Lho kados niki 8 jam berangkat jam gangsal dumugi mriki jam sedo so, padal cara ngenangen dugi mriki kedah jam 09.00 ndak ngoten nggih. Piye kok jam 09.00 lak gek tok kene. Lah terus ngene wae. Kabeh dinatir saking pangeran. Lah wis bareh. Nggih ta? Lho saestu. Lho ngeten Bu. Lho sampean iki sing kakung lho Bu, sampean sing kakung niki lho. Sing kakung niku dadakan jarah Wali Songo. Pak. Aku engko pesen ya Pak ya. Jenang Kudus sing asli. wis pendak dino berangkat ziarah wis diharap Arab tenan dinten teni tenan lu dadaan kondur niku dadaan lali di pak jenang kudu seseng asli pak lali dek lu piye to pak kabeh okay. dinaktir saking pangeran Pak, apa Mas sehingga akhir, mbak Nur, dalili, ini kemauan, ini kira-kira rata-rata oke okay. bagaimana mas akhir, ini saking pati, wis ada-ada dek, aku wis wis menuju tuban dek, ini mbak bisnya mas tak siap, no mas ansung enak-enak iya dek, wis pokoknya aku wis hatiku senang, aku tak urah jajan jalan-jalan wis pokoknya aku kok kepengen mam, bareng-bareng nih ngomah dadaan tuh dalemnya mereka dok-dok dek lho, aku keturun mas Luh paye laku wes aku dalan. Jawabe Mbak Neri langsung penak wae. Kabeh dinakdir saking bangeran. Wis nggo dalil wong loro iki ya. Oh yo yo andisik-disikan. Sing nomor telu, sing nomor papat Wong wedok nek wis nduwe bojone iki wong lanang dadi hajar aswat. Tapi orangnya, mas, orang ngeneh lho Mas, sampeyan ireng ngono gak lho ya. Oh orang. jadi wang lalang ini pak jeningan yang pun gak ada bocon ini jadi khajar aswad, arti ini apa? wedok ini lupa manis yang kakung kondur, kok gelap mabak ini ngarpomah, gelap ngecup pipi ini ini ku tasa kotot dunubuha, kaya dinding haji ngecup, kenapa hajar aswad? tasa kotot dunubuha ini ku protol-protol dosa ini wedok, dadi mbak nur ini ku rauhsah hangil-hangil ini mekah ngecup hajar aswad, lu mas akhir niki kondur bok papak dengar pomah langsung bok ngecup podo karo ngecup hajar aswad, orang kok ngecur <laughs> eh mas akhir lebih kondur ya dek pipi nih wes tasa kotot dulu buah nek sing pun kadung gadah yoga biasanya gadah yoga alit-alit nih nek film nih gua jaluk batu ribu eh kadang sampai suwi rasa turu awar bapak kulino <gulanya> tadi sampai rako berturu awar bapak bergokon baturi anak terus nah, gampang bu sampai anak eh ditari dek aku tak turu awar hajar aswat sedilok ngendu <gulanya> aku tak turu awar hajar aswat sedelok kono nduk tak nyempatno hajar aswatku nganggur kayak lu lu ngono apa apa, untuk cile urung roh hajar aswat. Orang <guluh> bapak yang kang niki maraton solikah, wong wedok sing solikah, wong wedok sing koni atan bilia sirim uang wong wedok sing selalu nerima neng pandum, senajan rezeki nih wong lanang saide di timbungah nomana, niki sing penting, ya siji. Nomor loro wa auladuhu solihan duwe anak sing soleh antarane Adam Hawa dipadukan niki tujuan nopo nggak ada keturunan sing soleh utawa sing soleha lah kepengen duwe turunan sing soleh soleha niku gampang tanger, gih gampang gih angel cuci saat niki gula tak cerita saite mungkin Sangking pati ini pun kenal sing nama ini Abdullah bin Mubarok. Abdullah bin Mubarok niki seorang ulama yang terkenal lah Abdullah niki putrane Mbah Mubarok. Mbah Mubarak niku aslinya nopo pak aslinya Mubarok niki pudak Sangking India pudak Sangking India di wong wang Madinah di dadet buruh karo Nuh bin Maryam Lan nah, Nuh bin Maryam niku enggak ada anak wedok niku wayu cewantik. Sing lamar niku penggede-penggede, seorang menteri-menteri pedagang sing sukses-sukses. Niku Nuh bin Maryam niki dereng kersa, enggak ada mantu sing sugih-sugih niku mboten mboten kersa. Mek buruh niku jenenge Mbah Mubarak dari India. Orangnya hitam, sangat hitam. Mungkin yang pernah ke Mekah mungkin sumerep ya, keturunan hitam-hitam di sana, Oke, okay, sung hitam hitam nih okay. <laughs> gue, hitam. Lah niki para bapak, Mbah Mubarak niki digaji kali Nuh bin Maryam. Wes sampai tak gaji tak konjogo kurmoku. Lah gadah kurma itu dua hektar. Dua bulan piamba buruh tenggine Nuh bin Maryam. Nuh bin Maryam niki plesir tenggine kebun kurmo. mubeng terus. Wah, kurmaku kok lemu-lemu. Dadakan terus kepethuk kali, Mubarok niku sing kon jaga. Diawe, "Eh, Mubarok." Dalem raja, eh dalam ndoro kok raja. Rene aku kepengin mangan kurma sing mateng. Oh, nggih. Dipundhutna no kalih Mubarok ndak ternyata ini mentah kecut. Loh, Mubarok Kurma sak ponoke okay, mateng-mateng aku mbok pekno sing kecut mubarak aku nos sing mateng. Oh nggih, dipekno neh. Malah pentil kuwe kecut. Mubarak, mosok sampean gak roh, kurma sing mateng? Mosok gak tau roh rasane kurma sing mateng, mubarak? Ndara, kula niku jenengan tumbas kenjogo kurma kan namung kenjogo, mboten pernah jenengan ngengken ngicipi. Padahal kurma niku ngelembreh-ngelembreh ngeten wak woy akhirnya noh bin Maryam ni ku ternyoh wong kok ono seng api iko ngeni, kok aman iko ngeni lah munggah tak pek mantu ngono piye lho, lho ini lho pak kira-kira pati yono toro gelik mantu sing melawarat buros ik wireng pisan ono toro neng ati neng wapi non? buten payu ge mulai ni ke lho pedim bian pati Lho padahal kula teng Pati ini 7 tahun, Pak. Lha ape ra bening Pati wedi, ditawani Pati wedi. Aku lho kula ndelok calon mertua sing duwe gilingan kapuk barang ning kono. Yo mbah pokoke ana desa sing gilingan kapuk wah. Tapi yang ini orang ana sing kaya Nuh bin Maryam. Lho akhire Nuh bin Maryam ini ngeten. ternyu kok ana wong sing amanahé koyok ngene jaman ngene. Hm. Lah iki munggah tapek mantu anu gelem ta padahal rupane ireng. Akhire ditakoki. Eh, Mubarok dalem upama sampean wis ndanak wedok ngono cara sampean golek mantu sing koyok dibedek Dibedheki. Nek kulo niku namung gadah pedoman mawon anu doro, Lah pedoman piye? Nek cara anut wong jahiliyah niku sing digoleki asal usul nasab agama lan penggawean. Niku wong Yahudi. jadi nek ana wong sing goleki mantu ngeten niku bare wong Yahudi, termasuk anut wong Yahudi. Terus nek cara wong Nasrani niku sing digoleki ayu karung ganteng. Niku wong Nasrani, Pak. Mulane wong Kristen niku ayu-ayu, Pak. Ketoke lho ya. Tapi jurene padha Mas ya. Mas Akhid ya, padha ae Terus sing nomor tiga, cara Kanjeng Nabi, cara Kanjeng Nabi niku sing digoleki agamane lantak takwane. Nek jaman sakniki ndara, niku sing digoleki wong sing sugih tur pangkat. Niki lho, iki sing guru iki cara Pak Pati ya loh. Paling ana ya. loro pitu mendhuwur ngono <laughs> zaman jaman sak niki niku sing digoleki niku tiyang sing jogeh lan gadah pangkat Masuk nggih nek pati niki Wah lagi, iki sing medeni wong niki Para <laughs> bapak akhirnya Mbah Nuh ben Maryam niki terus ngeten wis aku milih sing kaya kanjeng nabi wong sing duweni agama lan sing takwa lek ngono cara aku kepethuke wong saiki ya sampean kuwi sing ape tak pek mantu lho ndara kula tumbas tenagane kulon niku jenengan gunaaken kangge njogo kormane panjenengan kok badhe jenengan pek mantu niku sepundi mosok mangke putrine jenengan niku purun kalih kula kula niku elek rupane wis ora usah ayo saiki mulai. muleh dijak numpak jaran rika onto nggih okay? jak nyontak dugi dalem niku akhire sing wedok niku sing wedok bu, bu sinten bunuh bin maryam niki diuluki salam kalih sing kakung Waalaikumsalam wis kondur Pak E oh iya wis iki anu Bu aku wo calon mantu lah Pak E kae di sawang kali sing wedok kok ireng Bu pamane jenengan bapak em betul calon mantu wireng ono dek suge bisa jenengan anak ibu bayu terus mantu wireng kita ireng itu langsung pihon jenengan mbak kan gua <gülh> apa kui lu wapi eh bojone nuh bin Maryam niku maraton solihah wong wedok sing soleh sing toat maring Allah lan toat maring wong lanang lu ternyata dawe bojone nuh bin Maryam niku ngeten senajan wong sugih anak wedok sitok pak eh Masalah jodone putrine biambak kula serahken panjenengan. Lho, apike isa Bu sampean ngono. Wah, nyepak-nyepak. Ah, dikon apa kuwi ngono kuwi. Peceran wae do mlayu. Lho, encen ngaten, Pak. Nek wong wedok tak ndare tak umumno. Nek sampean golek bojo, iku aja sing gandeng ganteng. Lu sing rada elek-elek ngono wae. Dadi elek iku sampean tinggal mergahe ning adol wis ah, demit wae ra beno ngono. Sampai dipamiti. Dek, aku tak mergai ni Surabaya. Tidang tahun, mas. Ya, telung ulan. Oh, satu usira popo. Merguele, jajal yang ganteng. Dek, aku tak mergai, yo. Ya. Bujuan ganteng. Lunti, mas, Malaysia. pirang dina, mas. Telung tahun, ngebelak aku. Kandani. Loh, poro, bapak. Akhirnya saya estu. Akhire sing wedok niku putrine piyambakno bin Maryam niki dipuntari, ditarik kalihe ibuke nduk. Sampean badhe dolehno Mubarok jenenge nduk. Tamune ning ngarep kae nduk, kali nduk. sing wedok. Anake sing wedok sing wayu niku. ternyata wonge uireng. Anake wedok sepundi dijawabne ngoten. Kula masalah jodoh kula kula kantun nderekaken Bapak. Lho mboten nolak belas niku. sebab banget tuh ate karo wong tua loro niki wau wow. sing kados diaturno bapak MC niki wau wow. Masya Allah dongane wong tua loro mandi wong tua niku minangka jare wali dunya ketok lho niki wau wow, lho sebab ridane wong tua loro akdu nikah niki wau wow. akhire dipun karuninya anak namine Abdullah bin Mubarak yang terkenal menjadi ulama Madinah termasuk walinipun Allah Subhanahu wa taala sering napa cerita-cerita teng mriku Abdullah bin Mubarak niki nek tuwah niku dipethuki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Wa aulatuhu abrara. Nek ngono piye carane nek kepengin ndek anak sing saleh kejujuran. Ye. kejujuran. Tur taat maring wong tuwa loro karo wong tuwa loro niki kudu ta taat tur jujur. Dadi ngeten Pak, jujur niku dalam arti napa? kar wong wedok karo wong keluargane iki kedah terbuka okay. ampun ngantos luweh-luweh wong wedok pada waktu hamil niki wong lanang aja sampai nggawur rezeki sing boten halal sing didhar wong wedok sebab napa masa-masa wong wedok hamil niki imanisasi dalam rangka imanisasi kepengin gadah anak sing saleh salihah wong wedok kedah dipun paringi daharan-daharan ingkang murni ingkang asli ingkang napa ingkang halal ampun ngantos kemasukan barang-barang ingkang haram. Soale napa? Mangke nek haram niku iso ndadekno petenge atine bayi. Mulane namene Abu Yazid al bastomi Abu Yazid al bastomi niku pernah panjenenganipun menika ibadah niku dereng ngraosaken la date ibadah. sampai-sampai tenanan lu aku kok ibadah ke orangnya saya enak iki apa sebab manganku apa biaya sampai dikulai halal wis aku tak makan yang halal-halal tak pilih hanya yang halal-halal ternyata ibadah dereng saged nikmat dereng saged yang iki ladat ini mergo apa aku ibadah ke orang yang sangat nekmat ini akhirnya tanggal kali ibu nih bu, apa tom? Kuloniku naik ngibadah kok mboten saget lantar, niku sebab nopo toh buk. Nopo panjenan menika rumien nganduti pun menika pernah dahar barang sing haram nopo sepunti toh buk. Engkosik tom, aku tak eling iling, -iling kan. nalika ngandut sampean, aku tak iling-ilingi. Diling-iling. Aku ngandut toh mikain biyan, oh iyo. Iya tom bener, aku ngandut sampean pernah nyidam, nyidam buah ijanah. Buah sing weke tangga iki lho Tom sing lembreh-lembreh iki biyen mateng Tom. Aku nyidam Tom. Aku akhirnya terus jupuk sak klungsu Tom, tak emplok Tom, tak pangan. Sampai sak ikih aku lali urung njaluk halalih karo wong sing duwe Tom. Lho, estu Bu, iya Tom. Bis, nang -nang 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 -nang, tak nyuwun halalih kalih tiyang gadah griya niki. Akhire silaturahmi matur Pak Kulo badin juan halale buah ijana, hengkang nate di dari bu kulo nali kau ngandut datang kulo. Oh iya Tom, wes tak halal no, tak halal no Tom, tak halal no. Mantun di pun halalakan sehingga dah wed niki. Akhir Abu Yazid al Basto meniku solat sunat bak daisa dua rekaat niku salam niku subuh. Keranten nopo, keranten banget enak elah dah telingi ibadah Lho niki berarti sangat berpengaruh wong wedok hamil kedah dipilihno makanan manak, makanan yang murni sing halal, nggih. Mas Sakit nggih. Nek kepengin gadah anak sing saleh salehah niku pokoke teliti. Wis iki sing apik-apik wae sanganane iki kok rada mah-mangis tukokno sandal wae ngono. Sing ora kepangan ngono nggih. Aja wal kedewal anggere ora sandal kontal. Wah aja iki. Wis pokoke sanganane iki mamang. Iki mang pawehane kae tapi wong kae penggaweane kopi engko ge gek klek menang kopi. Eh tukokno srandal wae lho ngono. Ora sah tukokno jajan kanggo ngomah. Lho niki im imunisasi, Pak. Tapi imanisasi nalika janin tasih wonten ing e kandungan. Sing nomor sekawan, wis yes, tak singkat niki wis rasane wis sumuk. Sing nomor 62 wa khulatu husholihin. Serawungane wong apik-apik insyaallah teng mriki. Insya Allah saya itu nggak nomawan gih. Serabungannya api-api dong ibadah kape. Tembri kantor musolane. Oh jadi wes diwarai nopoeng imami. Jadi neng imami nih kan jauh podo garu pade jauh buah antar jauh yo, akas. Dan imami suwi iku orang dua makmum jadi. Lagu <laughs> <laughs> lo nanti tago lo kini wong kini neng imami coba cepet-cepet itu. aku ngatuh karu mekah tuh pak Nera, cepetan nututi jadi. Lah <laughs> nek Mekah kok suwi lha nah, wis perkara karo Ka'bah kok ya iku alasane wong samin Pak gitu. <laughs> dadi sing sing trawe cepet ya ya koyo wong aku ramani terusno. Pun bon, sing terakhir sak niki. Wa yakuna rizquhu fi baladihi. Sing terakhir rezekine ning daerah dewi, Maknane napa? Ora kok Mas akhid niki kudu mergahe ning merak urak, hasile ora urak terus diga muleh boten. boleh mergai di mana saja ning Tuban oleh ning Surabaya yo oleh teng angsal tapi syaratnya setiap malam harus pulang ngoten lho niku maknane rezekine ning di daerah dhewe oleh ning mergai ndi oleh Mas Akid Neng sing penting setiap sore niku jenengan mantuk awar karo nih, sampai neng Malaysia boleh oh. <laughs> boleh sampai neng Malaysia neng setiap malam harus bulan. Duwe helikopter TV. <laughs> Alhamdulillah. Lah wis muga-muga nggih didongakno bareng-bareng muga-muga napa menika kehidupane dipun amin, amin dipun parreziki sing barokah umur sing barokah aminallohumma amin. amin. Mangke nek Mas Akhit teng Pati sampean nggih nderek ning Pati. Nek Mas Akhit teng mriki nggih padha teng dalam rangka napa Uh, membentuk keluarga yang bahagia okay. nek pisah mboten saged bahagia sing siji ning Malaysia sing siji ning kene yo ora bahagia sing siji ning Pati sing siji ning Tuban ora iso bahagia Bu sampean bojone ning Malaysia ngetri dhuwit terus tapi gak tau muleh wonge yo seneng Bu Seneng kulaane oh. aja milih wong Pati sampean Lah <laughs> ngono lah leng. nek sampean ditarteri dhuwite kok seneng aku curiga <laughs> curiga buatan apik tapi <tangan> gih es muka muka tipun paringi nopo menikah sakit toma wadah warohmah amin allahumma amin mangke sing kuntur muka muka tipun paringi selamat amin allahumma amin al fatihah allahu bilah mina syaitan yurajim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmani Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Nabutu wa Iyaka Dina Syirabda Mustaqim Syirabda Allah Dina An-Namda Maghdubi Bismillahirrahmanirrahim barokallah lakwa baraka'alik Wa jema' bainahuma fil khairin Warzuk bainahuma walatan sholikan Mukamilan jamilan dhaqiyatan Wa wajahumma min ahli ilmi Wa min ahli khair Wa min ahli fadil Wa min ahli sobr Wa min ahli Laka ya Allah Wa la taza'alna wa iya min ahli dair imanana Wa Amin. nawir gulubana Wa barik fi umurina Wa barik fi duriyatina Wa barik fi marazaktana Wa barik fi ataitana basalim nafitin wa dunia wal akhirah indaka ala kulisya qadir wa nas'aluka ya Allah antak dia bihawajana wa tarfa'a bi darajatina wa dasfi'a bi marduna wa tufarrija bihi ilmumana wa dulzima bi khusumana wa tuhzima bi ada'ana wa tu amiru biladana iman wal islam wa nikmah wa tarzuquna bi husnal khatimah wa tarzuquna bi husnal khatimah wa tarzuquna bi husnal khatimah wa sallallahu ala sayidina muhammadin nabil mati wa kasibil gumah wa ala alihi wa sahbihi wa salim tasliman taiman walhamdulillahi rabbil alamin makatan kirang lan gemun nyuwun ngapunten asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yeah, madangi sak sa ndeling pasamuan pun kula tutup kepareng kula biwaraaken setunggal keluarga saking Pati nomor kali keluarga besar Madrasah Aliyah Sumadiyah ing nomor 3 keluarga Suruan dan keluarga Bapak Alwi sampun kesok kondur min mangke dipun foto-foto kali putra pinangan tengkalih Sedoyo ingkang kapisi nindakan kewajiban Siang menikah ngaturakan agunging yang ingkang ningkang tanpa pepindan. Anissa Salon ningkang tipun Pangarsani Ibu Siti Juwadia Sutrisno. Mitra Mas Foto ningkang tipun Pangarsani Bapak Haji Yon Supiono. Tony Jaya Video Shooting ningkang tipun Pangarsani Mas Tony. Rebana Asumadia. Saking Tuban, Canda Audio, saking Gang Atas Angin, Gedung Ombo Semani Tuban, Lan Kulo Piambak, Adi Coro, Dr. Andes Supriyono, Saking Senori Meraurak Tuban, Ngaturakan Gungi Panu Ningkang Tanpa Upami, Wabilahi Taufik Walidaya, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Matonduan. Waalaikumsalam. Teman-teman berdiri.